Ibu dening Intan Nurfi Adian. Ibu, anakmu kang dak wanti-wanti, kang dak kawitirake, kok titipake ana pawiyatan leluhur iki. Iki anakmu kang durung iso nyenengke ibu, kang durung iso nyenengke keluarga, kang isih dadi tanggunganmu. Nanging ibu, anakmu iki bakal banggake ibu, banggake keluarga kabeh. Anakmu ora bakal nyerah, Bu, kanggo nyekel lintang ana ning langit kang kadang ditutup mendung, kang kadang mripate wis ora bisa weruh. Nanging anakmu iki janji